Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Siti Maulida Darmawati, kula saking kelas 11 ing SMK 1 Wonosobo. Kula ing SMK 1 Wonosobo mendhet jurusan Desain Komunikasi Visual. Dalem kula ing Krakal Tamanan Kertek Wonosobo. Keluwihan kula ing jurusan Desain Komunikasi Visual inggih punika kula saged nggambar digital. Uga kula saged damel logo lan identitas visual merek. Krapigelan kula ing jurusan DKV inggih punika kula kadang kurang gadah ide wanci ajeng damel logo utawi desain. Nilai basic sing bisa dijupuk dening diri kula tanggung jawab lan disiplin ing saben project. Kreatif lan inovatif ing gawe desain. Cekap semanten antar kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.